Beda ra nemu dalane karo Mulai sakniki kula pun boten percaya kali jenengan. coba rungokno nyanyian iki nyeritake tresno sing kependem ana ing dada Hati tanglet. Salmipun Bapak Slamet Bapak Lurah niku pundi nggih? Yen pancen dalane uripku iki kudu kaya ngene. Coba rungokno nyanyian iki nyeritake tresno sing kependem ana ing dada kudu kepiye aku mesti piye yen pancen dalane uripku iki kudu kaya ngene. Senajan kowe wis karo liyane nanging tresno karo kowe ora iso kalaleke. Ora bakal ilang tresnoku tinggo kowe wis tak tutup atiku tinggal liyane marga kowe sing paling tak tresnani senatnya tresno iki mung kependem ing ati. Dik, Nggih, Mas. kalau wingi Mas kerep salah paham. Nggih. Sakniki Mas pun ngertos sedaya cetan ingkang leres. Lajeng sakniki Mas nyuwun ngapunten. Saestu nyuwun ngapunten. Nggih, Mas. Dinten menika kersane mboten wonten salah paham malih. Mas badhe serius kali adik. Nggo nikah mawon. Nggih, Mas. Sejatine kula nggih mendem tresno kalian Mas. Ora iso kalaleke. Ora bakal ilang. Saya nikahkan dan kawinkan engkau, saudara Roy Sulaiman bin Habib dengan Indah Putri binti Pria Kardianto dengan mas kawin perangkat alat sholat bayar tunai. Saya terima nikahnya Indah Putri binti Pria Kardianto dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi ikut kameramen, acting, sound. Ora bakal ilang tresnoku tinggo kowe wis tak tutup atiku tinggal liyane marga kowe sing paling tak tresnani senatyan tresno iki mung kependem ing
pendem ing ati. Lakon Rabi Keri. Kami segenap tim Ngisor Gunung Film mengucapkan selamat menaiki